Lali-lali Selawasi, aja lali Mas Muri. Wong bagus tangkap padane pimpinan sayang, irang-irang di rokok-rokok kena koyong si dede lah. Kena apa si sindene ya? Nepake koyong kecret kabrat kelawan berarti dek pria gak tau dengan ini panggungan ini iyan nawat tutup sedina iyan pengit tutup sewangi rasa-rasa anak sih dirasa maring diri ini baku iyan meturuti dalam setapak gunung dur tak tanjaki curang jero tak jajaki gunung ewisnok lautan luas tak seberangi orang kelep paling kebukitan rasa-rasa beli karuan yang diri nengaku sirari ngomong nang miknok kadine krungu wis arti MC nerada budek goblok ing aku tawa budek syukur arek aku dewek ta iya karuan karane rawan apa buta sih lah dadi sira baru ngerti kita sapa nang ya durung ya wujudnya kaya ngapa? Kita sih ada kebuyu waduh kita sih kocapi rawan ayah kue terus apa juga Rika manjini kene nang priwe kayaknya melunya sentek ya kak nang apa kita nanti panggungan ini piwe sih kita ku nuruti undangan saking bapak pimpinan lah Rika duda
Iya. Gani nyongor oleh undangan sih. Kelalen berarti. Ya keruan dia nyatara terkenal sih ya. Aja pada nangis. Pada gemuyu. Pada gemuyu. Gopak bareng wis ngene lah. Duh. Piwe, nak. Bisa nih ngundangin, nak. Jere rahwana ya tak jemputnya bocah sebaik, nak. Iya ya wis karepe sirah, nak. Ya, Pimin, bisa dianan kini. Nah, ngapa diri ini gak kudu mana nampak guna niki. Iya, nyompen ngerti. Kita diundang saking papa pimpinan. Anda ning pangguna niki. Ning pangguna nih, papa hajat bapakku. Masih buah lima. Iya, nyompen kerungu, kak. Iya. Dikon apa emangnya? Kita manteni sing sore nak ralia-lia kanggo menurut kanggo nuruti perintah saking bapak pimpinan kanggo buang keda alias kebelai bapak hajat. Kongkon buang umbel umbel waduh ke si kebel lah makannya gurung nyambel lo Rika orang makan. Nyong teka-teka kongkong langsung nyocot, katanya orang mangan. Kudu sambel. Si. Kebel, ngerti kebel beli. Ari kebel apa sih? Ari kebel ku. Apa? Persamaan keda alias sebel nak. Sebel. Apa miki suara apa? Oh, wis ngerti. Ya wis. Lari kan ini kini dewekan apa nebat ture? Kita nang kini ura dewekan ada bature. Bature siapa? Dundang sok nyompen waruh. Iya wis. Ayo rok. Benian rok. Batirana kakak rahwana rok. Ayo parok. Matua sirana. Beli rok nang apa sira tak undang nang gagak mana ning kene ya ora ngerti ya wong nyonge iki lagi turu ning sor gedangan rok piwe kok tolong bantu agen gagak ya rok bantu apa kok bajingan ning padha lemane papa hajat rok tolong ngobrak-ngobrak gagak setan dan piang berkayangan buang akan keda alias kebele papa hajat hirok saiki kak kue suung iya saiki maka kue suku ning keponawi nang ya kak nyotok majingan karpi rai pula ayo rong majingan sejerone papa hajat rong obrak obrak akan jin setan dan piang berkayangan ina ya kak iring akan bedrok Oh.
Pripun kok? Aduh, nyong-nyong deol cangkeme. Nang apa sira panci nang pedalemane papa hajat. Kakak mongkon sira kangge oprak-oprik jin setan nang biang perkayakan. Kangge buang kepel alias kedai papa hajat. Nang apa sira metu gawake botol rong. Lah, kakak mongkon ya goblok ya Allah ngongkon-ngongkon dhewe goblok. Bisa nih goblok. Ki kang bakal sampean pengen ngerti pengen uru ki. Bantal gian kok capek alias si kebel sebagai simbole kebel alias kedai bapak hajat kan. Bisa nih alesane primero. Alesane bantal nang apa bagi simbol kan. Misalnya ibaratnya bapak hajat bapak hajat. Duh ibu hajatnya ngongkon bapak hajat turu ya turu. Duh nyong ngomongnya kalian maning nyambut gawe bapak gendengan asing bocor pak tulungan pakai gendeng ning dhuwur bocor tambalaken pasing bener bapaknya ngomong kondisi bu kita nih lagi turu enak lagi pawe enak lagi kelelengan kelelengan ku ana ning dinang enang kan ning bantal nih kaya kue ana maning kang ibarate bapak hajat ngongkon ibu hajat kangge gawe kana wedang ibu hajate lagi glelengan karo nonton sinetron atau gosip-gosip biasa ade wong wadon senengane gosip glelengan karo glelengane ning bantal misale turu ngeces ilereku ning bantal kebel sebel beli kang ih dadi kononak iya dadi kek capek sebagai simbole kebel sebele bapak hajat ning kene terus bantal ku arep beli apa kena arep digoreng goreng wala usira ya ora ya dibuang nih dure gendeng nih awang-awang ibaratnya hari nang iwang-awang orang nyandak kita buang ini dure bendeng aja telenging salone iya kapan saiki ya wis tak buang tapi sedurunge ada ucapane rok apa kan ucapane getar lan getir yit getar getar kegawane angin yit getir getir kegawane banyu bapak hajat ora duwe utang bibi hajat ora duwe utang mugi-mugi ya urip para sehat sejahtera akhir rejekine sing dawa jodone urip makmur sentosa selawase yuro buang rong. Sitron satu lagu jaluk dikubur kubur waduh ke jaluk hiburan jaluk hiburan hiburan apa kan musik jaluk kita pengen bulan purnama rok ih musisi nek lalen leh tamborin nek leh apa bukannya tamborin tamborin kari cerik tuh kak. Yo lagune apa kita nih pengen joget bulan purnama cekerek sih